Jeng Proborini. Wilujeng dalu Omeko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabare Omeko? Alhamdulillah baik-baik. Alhamdulillah. Panjenenganmu? Api-api. Niki enten Mas Yudo Mas Bercil. Neng Ponorogo tuku kayu, Mbak Probo memang ayu. Terima kasih. Om Yudo. Om Yudo sehat. Sehat, alhamdulillah. Neng Ponorogo Apa? ya toh? Neng Ponorogo aja tuku wedi. Nah, Terus dah. Mbak Probo emang anu apa? Siapa ngomong gede mah? Seksi. Wong diok si lho ora masuk. Neng Ponorogo. Tuku anu Wedi. Wedi. Mbak Probo cantik sekali. wah. Di karo li jauh-jauh. Aduh, Dik. Guru lagune kok gak Ora pas, ora Neng pas. Ponorogo golek wedi. Heeh. Mbak Probo Proborini. Ora masuk, ora masuk. Kok ya apa cangkeme ya? Ora Ponorogo tuku wedi. Tak cangkeme jadi ditonyo dadi Ning Ponorogo tuku wedi Mbak Probo gede. Ketoke sing masuk kuwi wae rumangsaku. Wong aku ki golek ini ki lho angel ngono lho, Dik. Sampai niku kok sio-sio karo wong wedok. Pelecehan ngene iki Om sia-sia Yudo. karo wong wedok. Lah pene disio-sio Ngene kok kowe ngarani Mbak Probo gedhi. Salah inget. Iki lho. ra salah delok. Iki ngono mbledos. Lah Mangsamu ngawur. ya tambah bejat cangkeme Yudo ya. Kok iso Ora kurang. ning Maksudnya iki anu lho, Dik. Anu apa nih? Kecantikanmu itu lho meluap mbledos ibaratnya kaya mercon. Mbok kira. Dalam bledos ya murat marit no sirahe kowe tak tapuk lambemu tenan. Wong ayune kaya ngene dolan peyuh yuh. Nyang jajal mesem. Alah. Dan alah. Untung lho butone Pak Eko ora dipasang sing pojokan. Lho. Saya tak baleni. Apa oleh buta iku dipasang apa? Ora maksudnya fotone lho padha karo nggon omah, maksudnya ora sampean. Oh, berarti padha karo ngimbangne Prabu karo buta berarti. Ora, Lho. sumpah ora. Proborini iki paribasan didelok-delok, Dik. Delok teko. Wong ayune saka ngene lho, disawang saka ngarep. Ha. Ketok gandes. Ya. Saka ngiringan Giring. Ketok luwes. Saka nguri saka nguri. Madhep rono. Waduh, Dik ngowembes lho saka kowe. Masa tadi layak to weles. Iki nembang sing kepenak. Nembang nopo Mbak Probo niku sing kepenak? Loh, iki lagi ngetren-ngetrene genjleng gelang alit. Oh, jengleng. Oh, jenglengan gelang Mbak alit. Probo ki pesinden sing hebat luar biasa. Oh, apa-apa iso. Suarane apik, apa-apa iso nyanyi, iso nyinden, iso nyurung truk nambal ban menek kambil bareng. Gila saksine ya. Ngawur. Gila. Nyelecehne Mbak Probo. Lah apa iso? Saiki bandar togel ta. Panas togel matamu. Ngangkrek. Kapok ora. Aku wong lanang iso mbok kaya ngono iki tulung agung, Dek. Terus apa onek kene tulung agung? Kon apa onek kon wong lanang gak trimo ngono karo tak? Lha apa direken aku? Hah, apa? Wani we. Ya ora to gedhi kono ae. Goblok kowe wani karo Probo. Ya antem sak cagak pelek ini bosokno aku. Karo rumangsaku Lanang. Sawangane ngono iku masih kaya percil lek ngilokno omeko mang karo bojone sing apa? Wedi jare. Wedi. Wedi karo bojone. Raine iku ya padha ae. Lah, alah. Kaya lele. lek ngomong iku ngene tapi lek ketemu bojone. Temu sing wedok ya wedi ya. Goblok dadak, goblok Alah, dadak. alah. Masa goblok dadak? Alah. Iki Ora dia tau tau. jingkluk karo bojone. Alah Om ya diseret kaya asu ngono. Aku sabar. Aku wong sabar. Paribasan dilokne apa ae ora tau aku nesu. Pancen jangkrik aku iki rumahku. Abe wong-wong sinden-sinden bojone wong-wonge ayu-ayu nek mlaku mesti biasa nih. Lah nyapa bojomu nek mlaku mesti ngene nyapa? Iki kiting tangane. Amin. Bukannya aku wedi mesakne Dik Dom lakune lho ngene Dik lho. Oh, iya. Ngono Ono ki ngene lho, Mbak. Ndudone kesetiaane mungkin Mas Bercil. Kesetiaan. Oh iya. Lah aku setia lho Dik. setia ya aku lho karo bojoku lho setia. Endi? Ning dine mesti tak gandeng, ning pasar tak gandeng, ning toko tak gandeng, ning mall tak gandeng. Wah, hebat ya Dik. Hebat to apa kok tak culun jimuke apa-apa ngono iki. Oh. Gelang alit. Gelang alit iki. Maling. Luwe otak gua. Oh, alah. Ketimbang kowe ndelikno helm. Ora apa-apa. Anu, Mbak
membiat mayo niki nggih. Ya. Kula jengleng riyen jenengan sing anu nggih, Mbak nggih. Oh nggih Mas Precil. Sampeyan madhep rono tak jengleng teko mburi ae, aja kok pinggir. Lho, aku iku apa iso sebelah apa dijengleng Depan sebelah, bisa, pinggir, belakang depan. bisa. santai penak saja. mburi Iki kan termasuk SD-SP. apa? Semok depan, semok belakang. Oh iya. Aku luwak alung mburi ae. Karena ini termasuk panter. Panter. Pantatnya gemeter. Wah. Madhep rono. Wow. Ayo, ya. Luar biasa. Jam koyo lapangan dik. Membiat mayon Wah, Masa. Enek kencrit. Berarti nek bare terus diketek ngono ya. Iya no. Ora nune ditus. Ditus ben resik. Oh iya iya. Nah nak. suarane Sekaza. Bah lak ping pindho kau weri Dik, jajal jajal. Aku melok, Dik. Iya jajal rono. Entuk. Ulah. oh ya ora apa-apa. Lah tumet nggih. Nggih, nenane kanca ki Hei. Entah nono kene nyanyi. urung kok. Iya ngenteni sik. gandeng pambiangan Ayo. Ayo. Ayo siji, loro, telu. Padha iki lho, Dik. Ndek mung tak tukokno rokok ngono kok iso. Delok ento ngene iki ancen resik. Kenek no. Kenek no. Mosok kurang jeru, Dik. Delok ento. Ayo, Mbak Prabu. Ayo. nyaram biai Nuswantara Enak. Jengleng iki lho. Iya no enak pokoke. Gak ngewasi luput titen ngono kowe. Alah. Iki sapa ora? Kowe sapa ora? matane iki wong kate jengleng kok sikilku didek iki rumah saya ya ditepakno Saiki sing sikil ndi? Sikil ndi? Sikil sing ndi? Sing iki. Kiwa, sing tengen urung lho kita. kok iso Jawane ngono iki ben tak polah. Dadi dicekel sik cek. Ampun gak mau Masa aku sopan dan kok gak kena, Dik. Kena. Mare ndek sore kudanan lho. Mercon apa piye kudanan ora kena. Delok. Ayo, delok to. Bianyu wangi Lah anu Dik, pomone paribasan anu kan penak to. Iya, iya. Dadi awakmu paribasan nak ngene iki dadake lak pomone jengleng sak wayah-wayah iki. Tetep penak lho Dik. Bayan, Dik. Iya no dadi. Angen. Dadi Kowe iki lek jengleng kok mek karo omong. ya kowe nak lejak omongan kowe. Disambi omong dadi kelewayek kae. Iya penak ngono. sing kena kaket mangkak sampean terus ya mbok iki dibantu Aku bantunen Dik. aku tiwas siap ngono lho Bocah iki polane Dik, aku ora ono, Dik. Apene budal ndoke loro. Aku tak campur lho, ndok loro. Terus? Campurin mrica, Lho. brambang, bawang, Lah iki digoreng goblok. Ndok bebek loro, tempe bosoke sak igar, karo madu karo jeruk kecut iki dikeceli trit. Diombe. apik, Dik. Iya bongkono lak kakean kok mesti delok to. Ayo. Lungokno to. Iya, iya. Delokno sulahe ya. Aja ning kono. Ya. Enak ora? Ayo. Kamu, ayo. Alah, delok ento, Dek. Bah, jago goblok bocah iku. Wong ngene tok kena lho. Yo, kuwi lho, ayo tok. Aduh. Bah,
Lah iso cedhik nang kono. Wamu tegase nggon sing tuwek-tuwek to, Dok. Tua mangklek. Ora maksudnya umure ado karo Yuda lho. Iso malah kenek kono to. Aja ampun iso malah. Wis. Kakene, Dek. Ditungi pendong. Aku pas madhep rono lah kok ditungi teh pucuk. Masane terus pucuk ngono kok koyo rumah. Aes.